Requestnya kawan-kawan kita, terima kasih kerjasamanya, yeah. Kerja bareng bersama Abakura Production. Ini video syutingnya Indonesia dan juga ada teman-teman dari Wijaya Audio Sound System. Sound Systemnya Indonesia. Musik. Terus. Buat kawan-kawanku semuanya, sayang. Iya. Yeah. Kamu tuh tahu nggak sih? Sekian lama ku pendam rinduku padamu. Oh ya? Ibarat tresno ne waranggono ora kesampean. Nelong soro sorasane tangis rune atiku yen kelingan esemku muyumu laras woro gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ros liramu Sariman hey oh ah eh oh oh ah oh ah eh oh oh ah oh ah eh oh oh lo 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 pastine aku atuh jodohmu pancen rasa gari rasa kudu lilongon mundrimo lila nono aku nyanding pria liya ora kerasa weso windu gonoku ora ketemu kaget ing hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muka bisa urip tentrem mulya atulis lagen tresnamu ing gendeng atusanku tak tembangake saben kangen sliramu ada Mas Eko loh. Itu penggemar CSRGK. Muyungku ngelayung ngamboro ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mau ngebiso nyawang tumetes iloku brebes mili ono pipi apa pancen tresno iki raku tundueni wis lilah no aku tenan wis cukup laleno piye lakon tresno iki bakal dadi crito tresno waranggono SRG Kamose Jodhe enak Mas seneng aku ora kerasa weso windu gonoku ora ketemu kaget ing atiku krungu suaramu aku mau ngebison detungo waranggono sing tak tresno muka biso urip tentrem mulya Wos kinaris talakoni ganti ikhlas sati mesake uyungku ngelayung ngamboro ing awang-awang ora bisa nyandeng aku mau ngebiso nyawang
mili ono pipi opo pancen tresno iki rakutu duweni. Wis lilano aku kemas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cita tresno warang guno. Terima kasih. Okay.